Minda kompang angacak ing tawang, susu angin ngendingkoni, lawan kali ing kangkung, wekasani langit jalatri, laining hulu wungwang, lan kikirin punglu tapaking kuntul ang layang, manuk miper uluki ngungkuli langit, kusumo cerah ing tawang, ngambil banyu api kulan wari, amek geni sami ada damar, kodok ngemuli ilingi, miwah kang banyu den gum, kang dahono murup kapasmi, bumi pinetak ingkang, pawono katiup tanggal pisan, kapur naman, yen ananun sontek pisan anigrasi kudok ing pandangan, ono kayu apurwo sawiji, wit buono empang keblat papat, agendong mego, tumimbi aprah dopo, kukuhung kembang lintang segoro langit, sami andaru kilat, wuh suryo lan tengsu, asirat bun lawan udan, apu puncak akoso bungkah pratiwi, oyodi bayu bajra, wiwitan du'a nemu candi, gogodongan miwah wawarangkan, sihing yang kabasmi kape, tan ono jalmo jalmo kang weru, yen weruho purwani dadi, candi segoro wetan, ing obar karuhun, kayangani sang yang tunggal, soporiki kang jumenengmu hartati katon tengahing tawang, gunung agung segoro sarandil, langit ingkang amengku bawono, kawono ing artini, gunung segoro umum, guntur sirno amengku bumi, rukang langit buono, dadio weru iku, mudio madyaning ngawiyat, mangasomo ing gunung agung sabumi, candi-candi segoro, gunung luhure kakiri-kiri, segoro agung daton posama, parsampun kawruan riki, arto doyo puniko datan kenok cinakreng budi, angin kang sampun prapto ing kuasanipun angatek tengahing jagat, wetan kulon lor kidul ngandap miang nginggil kapurbo kawisiso, bumi segoro gunung miang kali, sagungi kang isining bawono, kasor ing artodoyo, segoro sat kang gunung, guntur sirno guo samyomir, singoweru artodoyo, dadio teguh timbul, lan dadi paliasing perang, yen lulungan kang kapapak wedi asi, sato galak suming, jimperi prayangan samiwati mendak asih sakehing rubikso rumukso siang daluni, singo anempuh lumpu tantu momong ing awak mami, kang nedio tan raharjo kabeh pan linebur, sekehi kang senedio olo
larut sirno kang nedya becik Basuki kang sinedya waluya siang dalu reneksa yang widi dinulur saking kersaning yang sukmo kak idep ing jalmo kabeh apan wikuning wikuning wiku wikan liring puja semeti dadi sasetyaniro mangunak linuhung paparah yang tegolono kang asimpen yen tuwaju drining ati kals ing pancapaya yen kinaryo atunggu wong sakit ejin setan datan wani ngamba rinekan malaikat nabi wali angepu sake loro samyo semingkir ingkang nedya mitena maring awak ingsun rinusak dening pangeran iblis laknat sato moro podo mati tumpes tampis sedoyo.